sing putri bareng printes kae wis nganti ati gunung sing awang kakon asri waya sore kakek daleme ati siji maneh kiprah terakhir ada Nduk Dewi Mbak Dewi Mayune makin habis kiprah terakhir dari Sri Kandi duduk dulu nanti ada tarian kreasi ya pokoknya yang gerano Asogi Channel kira rame di mana tempat ada Ndolala Jaran Kepang Wonosobo sampai Purbalingga Banjarnegara hajar katanya iki lho berangkat yuk mas matur sembah nuwun kaya rasing ta iki kaya rasing iki aku rasing kene sing sak kaya kono oke tak kaya kono pokoke sakene omahe kono Mas wis rasing iki oke baik terima kasih Bos ayo Rida Budaya Waya Audio Services